التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإبادة والاستفادة والحس على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاة الله وقرب الله سبحانه وتعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى نفعنا بعلومه وأمدنا بأسراره وأهدى علينا من بركاته في الدارين آمين. فصل غسل الميت وتكفينه والصلاة عليه ودفنه فرض كفاية. Faslun utawi kiku fasal suwici goslul mayiti utawi ngedusi mayit. Goslul mayiti utawi ngedusi mayit watak binulan ngulesi mengkafani mayit. Wasolatulan nyolati alaihi ngatasi mayit. Wadabnulan mendem ngubur mayit. Fardu kifayatin iku fardu kifayah. Jadi bab ini bab jenazah, bab mayit, bab jenazah. Jadi wong urip iku senajan durung mati bakale mati. Mulane disunatno wong urip iku zikrul maut, eleng mati. Mergo wong iku nak eleng mati iku terus iso ati-ati, iso persiapan, terus kelakuane aktivitase iku apik-apik. Biasane wong sing ora eleng mati iku mergo mesti wong iku kelakuane aktivitase iku arahe iku ora patek api. Muga kaya-kaya uripe iku sak teruse. Jadi zikrul maut iku hukume sunat. Terus biasane wong mati iku sebabe ana loro. Ana kalane mati secara mendadak, ana kalane mati mergo sakdurunge iku sakit-sakitan, lara. Ana kapan wong iku kok lara? Tanggane, kancane, dulure iku disunatno niliki. Sunat niliki wong lara iku. Niliki ya ndongakno. Terus kanggone wong sing lara. Wong sing lara apa meneh larane iku kaya-kaya gak enek harapan. Iki kudu ditanamno husnudzon marang Allah Taala. Jadi kudu ditanamno rasa optimisme. Optimis muga-muga Allah Ta'ala paring rahmat, paring anugerah, paring kajembaran. Sakwali ora kena wong lara iku terus kakean oleh madul, kakean oleh ngresula, iku gak kena. Bener pancene wong lara iku ya sambat, tapi aja sampai terus sambate lorone iku terus ngeresulo, terus kaya-kaya ora terima, kaya-kaya ora rido karo nasibe iku aja sampai. Terus wong loro senajan loro
iku ora terus ra kenek, terus arep-arep nang mati nang wis niku ora kenek. Mulane ora kenek utawa sing apik nalken utawa nuntun wong sing arep ketekanan mati iku sing apik sing nuntun iku ora keluargane malahan wong liya. Mergo apa? Mergo engko nak keluargane dhewe iku terkesan kaya-kaya keluargane iku arep-arep nang mati nang wis nang oleh warisan nang ngono. Kesane iku ngono. Dadi sing apik nalken iku tegese wong sak arep mati wis kaya nazak ngono kae iku ditalken dituntun kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Terus wong lara, orang yang sakit itu disunatkan, dianjurkan sekali untuk berobat. Ora kena terus wong lara itu terus wis ogah obat-obatan wis. Iku malah gak apik ngene. Pasalun utawi keku pasal ghuslul mayit utawi ngedusi mayit. Ghuslul mayit utawi ngedusi mayit wa takfinu lan ngafani mayit. Wa sholatu lan nyolati alai ngatasé mayit. Wa dafnu lan mendem mayit fardhu kifayatin iku fardhu kifayah. Fardhu kifayatin iku fardhu kifayah. Ya. Nak enek wong mati lagek matine iku piye carane mripate iku terus di diapa jenenge iki biasane mergo wong sing mati iku isek melek upo-upo kadang melorok kadang iku dipejamkan meripatnya, matanya itu dipejamkan. Seketika itu mulane ditunggoni wong sing arep wong sing sakaratul maut, wong sing nazak itu ditunggoni. Aja sampai ora konangan. Kapundhute ku ora konangan, moro-moro lho. Bae kok wis mati. Mereka nak wis suwe matine ku kok kaku. Posisi jenazahe mayit iku kaku. Nak wis kaku iku mesti diremno ngene iki angel. Janggote iki ditaleni. Ditaleni. Mereka biasane iku mangap. Mangap utawa keadaane piye? Ha iku dirapetno. Mane janggote ditaleni. Ditaleni itu supaya gak mangap. Mripate itu diremno, dipejamkan, kemudian ditali ini janggut ini. Ros-rosane, gelugelane iku dilemesno. Iku biasane metune nyawa iku terus mergo saking lorone iku terus ros-rosan barang itu enak ekspresine. Nah, itu mulanya terus dibenakno, ditepakno. Pakaiane, pakaian yang dipakai, pakaian sing dinggo itu dicoplok, digenti, ditutupi nganggo pakaian sing ora apa
sing anyar tegese biasane nek wong sing wis berlaku iku terus jare utawa pokoke kain sing panjang. Jadi ora pakaian sing ngene iki. Pakaian sing wis bentuk ngene iki gak. Nah, biasane kan pamane meninggal duniane iku nganggo pakaian apa iki? Takwa misale. Lah iki dijipek. Sarungan ya sarungane, sarunge dijipek, celananan celananane dijipek. Dicopot. Terus ditutupi nganggo semacam kaya kain jarik misalnya. Terus yang gini wetenge gini iki, gini wetenge iki terus di apa diseleh perkara sing iso nindai, nah, ditindai apa-apa. Misalnya ditindai nganggo barang-barang sing abot lah pokoknya. Nganggo apa kono? Diadepo kiblat. Nah, diadepo kiblat. Nek cara wong Jawa berarti ya sirae didekek ning dikek ning lor apa dikek ning kidul? Sirae dikek ning lor. Terus nak wes kabul utang-utange, tanggungan-tanggungane iku diselesekno. Wasiat-wasiate iku dilaksanakno. Jadi sing penting iku wong nak wes kapundhut, wes mati iku tanggungane misale utange. Terus wasiate iku nang gagen di laksanakno. Itu yang pertama kali itu. Terus nek enek wong mati iku disunatno maneh ngumumno iklam. Khususe pengumuman nyolati. Mergo nyolati semakin banyak sing nyolati iku berarti semakin akeh sing ndongakno. Paslon taiki kono paslo gosul mayit utawi ngedusi mayit watakfi nulan ngulesi mayit sholatulah nyolati alai ingatasi mayit wadab nulan mendem mayit fardu kifayatin iku fardu kifayah. Fardu kifayah mau idha kana nalikane ono ida kana nalikane ana sapa mayit. Ida kana nalikane ana sapa mayit musliman iku muslim. Lah ta mayite ora muslim piye? Kewajibane utawa kewajibane ora kewajibane mok mendem tok. Ngubur. Jadi kewajibannya mau ngubur dok. Gak usah diulesi, gak usah didusi, gak usah disolati. Ida kana nalikane ana sapa mayit musliman iku mayit muslim ulida kang den lairake apa mayit hayan khale urip umpamane bayi lahireku dalam kondisi masih hidup maka wajib didusi dikafani, disolati, dikubur. Kejaba nek nek njero kandungan wis mati. Di dalam kandungan sudah meninggal keadaannya. Tapi meskipun tidak wajib,
tapi boleh kemudian ditajjis bagaimana dia apa lahir dalam keadaan hidup. Artinya bagaimana? Artinya ketika bayi itu sudah lahir dalam keadaan hidup, kemudian beberapa saat meninggal dunia, maka itu hukumnya sama dengan orang dewasa. Wajib dimandikan, dikafani, disolati, dan dikubur. Wa wajabalan wajib lidhimiyin kedwene wong kang kafir zimi. Berarti nek ora muslim, non muslim, wajib apa takfinun ngapani wadafnun lan mendem. Takfinun apa ngapani wadafnun lan mendem. Jadi kewajibane ngafani karo ngubur. Nak kapan ora muslim, nak kapan non muslim. Jadi senajan non muslim itu wong muslim, kita ini punya kewajiban juga ketika ada orang meninggal dunia, tetangga kita agamanya tidak sama. Meskipun demikian, kita punya kewajiban untuk mengkafani dan menguburnya. Meskipun tidak perlu dimandikan, tidak perlu disolati. Enggak boleh disolati malah. Nah, carane ngedusi mayit iku piye? Carane ngedusi mayit iku ana carane dhewe. Sing apik iku ngedusi mayit iku ora kok terus udah ngono gak, tidak kemudian telanjang enggak. Jadi memakai pakaian, memakai kain, memakai tutup. Ora kok terus udah didusi ngono gak. Terus sing ngedusi iku kudu mahrame. Sing ngedusi kudu mahrame. Ora kena wong liya iku ngedusi. Apa meneh lawan jenis. Misale mayit iki wedok. Mayit wedok sing ngedusi kudu wedok. Lanang utawa lanang tapi sing mahrame. Ora kena mayit wedok dadakan sing ngedusi mbah modene lanang. Ora kena. Mayit wedok berarti mbah modene kudu enek sing wedok. Di modene loro kudune. Modene kudu loro, moden lanang, moden wedok. Ora kena mbah moden lanang ngedusi mayit wedok. Apa meneh sek perawan? Tambah nemen gak oleh. Iku sing ngedusi kudu keluargane, mahrame. Sing apik mahrame keluargane. Mergo nek apa meneh mayit iku duwe ada sesuatu yang harus ditutupi, punya app misalkan. Entah itu penyakit, entah itu apa. Malah itu yang baik adalah keluarganya. Supaya tidak menjadi bahan pembicaraan di lingkungan, di tengah-tengah masyarakat. Jurune weteng iku ditokno. Ya ora nemen-nemen lah. Wis pokoke sekedar isi perutnya itu dikeluarkan. Sekedar pokoknya keluar, supaya keluar sampai dalam-dalam. Karena ada sisa-sisanya, kotoran itu nanti biar keluar. Termasuk sawatai, kubul dan duburnya itu di apa? Dikeluarkan isinya, dipelirit, ngerti dipelirit,
Kotorannya itu supaya keluar, kotoran yang ada di jalan belakang dan jalan depan itu. Bolongan-bolongan, bolongan irung, bolongan kuping itu ya diresiki. Biasanya di banyune itu dicampuri kapur barus, enek pengharume, enek sabune. Lah kuku-kukune iku gak usah diketoki, gak usah di wis timbarno ae kukune. Jadi sing mau sing paling penting iku sing nak mayite iku lanang, iku sing ngedusi kudu lanang mahrome. Sakwalike mayit wedok, iku sing ngedusi kudu mahrome lan apa jenenge padha apa jenenge padha wedoke. Ora kenek wong lanang didakan apa meneh ora mahrome ngedusi mayit wedok. Mbah mudene lanang didakan ngedusi mayit wedok sing ora mahrome. Mergo umpama kok gak eneng wong wa kaisu ta'adzara ghusluhu alam yahdur ila ajnabiyun au ajnabiya yumima. Ora sah didusi nak ngono, nak gak enek mahram, nak gak enek sing sejenis ditayamumi wae. Ora sah didusi. Ditayamumi. Iki saking apane ketate masalah sing antara sing ngedusi karo sing mayit sing didusi iku nak kapan ora sejenis. Ora mahrome. Carane ngafani kuwi ana carane dhewe. Carane ngafani iku. Bahwa jabaran wajib lidhimin kedhuene kafir dhimi apa takfinun ngapani wadab nunan mendem walisik ten mayitin lan kedwene bayi kluron kang mati. Bayi kluron itu ya prematur, belum saatnya lahir, ya misalnya 6 bulan 7 bulan, mereka biasanya sangang bulan. Apa goslun wakafnun wadafnun bayi kluron prematur berarti ya dia lahir belum waktunya tapi kemudian meninggal. Beda dengan yang atas tadi. Yang atas tadi itu dia bayi lahir normal. Normal 9 bulan lahir dalam keadaan hidup, lahir tapi beberapa saat atau baru sehari atau dua hari kemudian meninggal, mati. Maka statusnya itu sama dengan orang dewasa, wajib apa dimandikan, dikafani, disolati, dikubur. Tapi kalau bayi prematur, bayi prematur itu wala yusolla alaihima, kalau bayi prematur itu tidak usah disolati karena dia lahir belum saatnya. Jadi cukup di mandikan, dikafani, kemudian dikubur. Kalau memang lahirnya itu prematur, belum saatnya lahir, lahir terus kemudian mati. Atau sudah di dalam kandungan sudah mati.
Biasanya kan ada kandungannya lemah atau kandungannya nggak sehat atau bayinya nggak sehat, itu kemudian bayinya sudah dalam keadaan sudah tidak hidup di dalam kandungannya, kemudian dikiret atau apa istilahnya dikeluarkan. Nah itu kewajibannya adalah ghuslun kafnun dafnun wala yusola alaih. Bahwa jabalan wajib lidimin apa takfinun wadabnun wali sikten lan kedwene wong kedwene bayi kluron prematur mayitin kang mati goslun apa ngedusi wakabnun lan ngapani wadabnun lan mendem balayu sholalan orang kena den sholati sopa alaihima ing atase mau dimin karo sikten iki. Walayu sholala nara kena den sholati sopa alaihima ora usah disolati sopa alaihima dimien lan sikten. Waman utawi sapane wong mata ikulamun mati sopa man. Waman utawi sapane wong lah carane ngapani mau piye carane ngapani. Carane ngapani ku nak kapan lanang iku telung lapis iku mori, mori kaene iku tiga sap. Nah, iki sing perlu diketahui mori, mori iku ukurane iku cara ombone engkoke, iku biasane iku ora dawa, engkoke iku kok ndek biasane. Nek engkok ndek ngono iku biasane nek umpamine mayit iku kok gedhi iku ramot. Biasane nek sing Mbah Mudin sing pengalaman iku terus dijahit tegese engkok sing sak meter 15 iku didobeli. Nah, dadi akhire dadi 2 meter 30 utawa 2 meter, wis 2 meter lah akhire. Nah, nek 2 meter iku dikanggo bungkus mayat yang senajan gede, itu cukup. Jadi pengalaman mori itu ya perlu diperhatikan no, sing dadi moden itu. Kalau nak mori sing durung diapa-apa no, tukune itu sek gelondongan sek, itu engkoke ombone kain mori itu mau sak meter 15. Niku nak digawe bungkus mayit kurang. Mane biasanya nak mudin sing pengalaman niku dijahit. Nah, dijahit berarti dadi 2 meter luwih. Nah, iku nak di nggo bungkus mayit iku cukup. Apa meneh mayite gedhe. Terus iso rapet ngono. Ora mau apa oleh bungkus iku mau ora pas-pasan, ora ngepres. Iku sampai telung lapis. Niki biasanya sing kurang perhatian nih gini. Kadang-kadang mori mestine kan enek peralatan apa? Peralatan orang mati mori ono minyak, ono sabun, ono kapur barus, sak paket ngono iku. Iku morine kudu sing paham. Mergo iku biasane durung diapak-apakno mori iku. Lah nek mayite gedhe ora cukup. Akhirnya bingung bungkuse iki piye iki morine kok cilik, kok gak cukup lah. Lah nek modene pengalaman iku dijahit. Dadi sakjane iku mormu sak mene akhire mergo dijahit dadi amba rong mene. Akhire sak mene malah dadi dawa. Dan digawe bungkus mayat iku enak. Ombo. Iku nak mayat lanang iku sunae telung lapis. Nak wadon sampai 5. Terus modele beda ya nan, nak wedok iku. Wedoke digawe komes, digawe khimar. Khimar iku digawe kaya enek kudunge.
Nah iku Mbah Mudin yo modene kudu ngerti piye carane mori iku digawe ngudungi. Jadi oleh gunting mori, mori iku berarti jerone nak digawe komes iku tengahnya dibolongi. Jadi misalnya mori iku dawane iku misale 2 meter nak digawe komes iku berarti kudu 4 meter. Nah, ning tengah-tengahe 2 meter iku dibolongi. Dibolongi. Jadi umpamane iki ya, iki misale 2 meter. 4 meter, 2 meter, 2 meter. Lah tengahe kene iki dibolongi. Tengahe kene iki dibolongi, digawe bensin, digawe nglebokno sirahe. Nglebokno sirahe, terus sing iki mori iki nang ngisore awak, lah sing iki nang ndure awak. Pelek. Nah, sirahe ngono kene. Dibolongi iki wis dibolongi. Nah, iku jenenge wis komes, dadi gamis. Cara Jawa dadi gamis. Tapi gamisnya gamis mori ngono iku ora kok dijuwait gawe gamis tenan ngono ga. Wa man utai sapane wong iku mata iku lamun mati sapa man fi qitalil kufari ing dalem perang to ing dalem merangi wong kafir. Mamane perang musa wong kafir sing musoi iki kafir harbi. Jadi kafir sing pancene iku gak kena dijak rundingan. Wong kafir wong sing agamane ora padha karo kene sing ora iso dijak rundingan, ora iso dijak urip bareng. Sing pokoke saling mengancam, imidasi, mengintimidasi dan sebagainya, dan buntu jalan rekonsiliasi itu buntu. Nah, model kaya ngene iki, nak misale kok terpaksa akhirnya kita mau mengadakan aktivitas ibadah, mengadakan aktivitas kehidupan sehari-hari enggak bisa, maka baru itu kemudian mengadakan perang dengan orang-orang seperti itu. Hukumnya wajib nanti. Tapi kalau selama masih bisa diajak rundingan, apa hidup bersama, berdampingan, maka itu termasuk kafir yang zimi, kafir yang mu'ahad, kafir yang apa bisa diajak hidup rukun seperti itu. Akake saiki ku ya kafir ya, kafir zimi akake. Mbok nak ning ngene Palestina kono, mbok ngene Israel kono, mbok iku kafir zimi apa kafir karbi, wallahu alam. Muga kadang-kadang iki samar-samar doan. Di sing bener, di sing salah itu rada repot. Ndak kono iku. Masalah yang sesungguhnya seperti apa? Piki talil kufari ing dalem merangi wong kufar, bisa babi sebab kitalil kufar. Jadi matine iku ya mergo perang. Lah nek ngono jenenge mati syahid kufina mongko den kafani sapa man fisiabi kelawan utawa ing dalam dodote man ya kuwi pakaiane iku minangka kafane ora usah digenti kae lam takfi mongko lamun ora nyukupi apa siabi. Fa ilam takfi mongko lawan ora nyukupi apa siabihi hi ing man sek kurang mergo kafan iku alal akol minimal itu menutupi aurat. Nah kalau pakaian yang dipakai itu ternyata belum bisa untuk menutupi aurat, zida mongko den tambahi
Jika mongko ditambah dan tambahi apa alaiha ing atase siabi ya ditambahi supaya aurate iku ora ketok. Wadu finalan den pendem landen kubur sapa man. Wadu finalan den kubur sapa man walayu salu lan ora usah den dusi sapa man manceng mati syahid mau walayu sholalan ora den sholati sapa alaihi ing